Sapa? Takon karo aku saturing pringgondane Raden Gatotkaca. Sapa? Raden Gatotkaca. Walah salah. Wah edan, aku malah kepethuk bintang film. Kowe Gunung Banjara piye? Walah salah. Kowe ning negaraku kaya dene wong sing paling ditresnani. Kowe kaya dene ratu ning negaraku. Wong wedok kabeh padha kesengsem karo esemmu, bagusmu kaya ngono kuwi. Lah aku malah kepethuk karo kowe ning kene. Gatotkaca, ana parat. Kowe sapa? Takon karo aku Tumenggung Panigas Jangga. Tumenggung Panigas Jangga, ya dasar para nyata. Dampyak sawadya bala musaka goreng bali rantai arep tumuju menyang endi? Tumuju menyang kesatren Madukara ngayonake Dewa Sembadra. Ora bakal kok tak gawe macak, ora kena banjut kudu bali. Walah salah menungso tatanan. Apa kuwi nadahe kowe? Apa kowe bakal iso menang tak krubut sak wadya balaku? Ayo maju jangkara bak tinggal loncat babu. Babu babu. Leno pangindahmu kelakon rondo bojomu. Pergi wa rondo. Wak tebak dadamu. Bagene margane patimu. Panigas Jangga. Aduh, mati aku. Oi, aduh mati aku. Oh. Oi. Oi. Arjuna, wonten timbalan Koko Prabu. Dina sak mengko gawe kaget sotaning galihipun Kakang Nata ing Ndarawati. Merga siadi amboyongi kelawan sartane nimbali kelawan pisuwanipun Kakang ing Ndarawati. Sartane Koko Prabu Baladewa dene Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Arjuna mboyongi sowanipun Kakang supaya enggalo tumuju supaya prapta ana ing kesatриan Madukara. Yayi Arjuna Dimas gawe kaget penggalipun Kakang. Ana wigati apa sartane siadi bakal ngrembug perkara apa? Dina iki kok siadi amboyongi kelawan pisuwanipun Kakang Nata ing Ndarawati lan Koko Prabu Baladewa sartane Yayi Prabu Puntadewa. Yo Arjuna jumeneng bae. Pun Kakang Mandura iki kaget merga dina sak mengko pun Kakang dikanthi dening Yayi Ndarawati, Yayi Kresna supaya prapta ning kesatриan Madukara. Mulganipun Kakang wis prapta ning kesatриan Madukara. Arjuna aja kendel wae. Daturi matur sartane ngendika, sartane medhar apa sing dadi wigatine, mbabarake sing dadi wigatine siadi amboyongi pisuwanipun Kakang sartane nimbali pisuwanipun Kakang Mandura dene adiku Kresna ing Ndarawati. Arjuna, Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi panengah tadah wadana Koko Prabu krana kula mantun amboyongi dumateng Rawuja ngandika sedaya paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu Puntadewa menapa dene Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu kepiye Yayi? Estunipun kula menika namung badhe nuruti dumateng krenteking manah. Inggih menika pun bojo kula garwa kula pun Yayi Wara Sembadra. Semah kula menika ingkang sak menika sampun ngancik kandhutanipun sampun ngancik yuswa Sapta Candra. Wonten mubah musik ing jejabang Yayi Wara Sembadra kepingin dipun dusi sartane dipun sirami. Kula menika ugi nggadahi krentek bilih kula ugi kepingin ngawontenaken inggih menika upacara siraman dumateng Wara Sembadra ingkang sakmenika sampun yuswa Sapta Candra kandhutanipun Koko Prabu. Nanging ingkang dados bingang langan manahipun ingkang rayi panengah
ingkang nglampahi tata cara upacara siraman menika sanes ingkang rayi panengah nanging boten sanes inggih menika kadang kula sepuh Satring Jedipati Kakang Mas ing Nunggul Pawenang inggih menika Kakang Mas Werkudara Koko Prabu. Duh menika damel bingung manah kula Koko Prabu. Wela dalah jagat dewa Bathara. Lah mung perkara Siadi kepengin nganakake upacara siraman. Mongko sing nyirami karo Sembadra kuwi Werkudara, udu kok Siadi Arjuna. Nanging Werkudara, lah kok Siadi wae bingung dadak ngrawuhke pun Kakang. Sartane Siadi dadak nimbalipun Kakang iki. Yo. Amung perkara Werkudara kon mrene, kon nyirami Sembadra kok dadak kangelan to. Siadi mung kari utusan Nayaka saka Satan Madukara, Patih Surata mbok dawuhi. Mbok utus supaya sowan menyang Jodiwati. Boyongi lawan Si Werkudara supaya galuh prapta ana ing Madukara nglakoni tata upacara siraman. Nggone Sembadra wis ngandhut. Ya kuwi yasmane wis ana Sabta Candra utawa 7 sasi. Mboten kok perkawis menika Koko Prabu. Kula kinten menawi kula mboyongi dumateng rawuhipun Kakang Mas Werkudara menika perkawis ingkang gampil. Lah ning perkara sing endi kok Siadi kangelan? Ingkang kula kawratan menika awit Kakang Mas Werkudara menika murca satanipun nilar dumateng kasatriyaning Jodipati Koko Prabu. Aduh Koko Prabu, kuwatos sing manah kula menawi sak mangke ngantos mboten kelampahan anggenipun Kakang Mas Werkudara nglampahi inggih menika tata upacara siraman dumateng pun Yayi Wara Sembadra. Menawi sak mangke ngantos wonten menapa-menapa kalan jabang bengkong dipun kandhut dening Yayi Wara Sembadra, kula ingkang kuwatos inggih menika sak mangke menawi ngantos jabang bayi menika menawi lair wonten ciri gedhekipun utawi cacat Koko Prabu. Wela dalah jagat dewa Bathara jagat pangestungkara Arjuna inggih kula wonten timbalan. Mengko dhisik aku tak takon karo Yayi Lara Ireng inggih kasumanggaken Sembadra ana dawuh menapa Kakang? Kosik tak takon kok malah sing nglakoni upacara siraman kuwi ora kok malah garwamu Yayi Arjuna ning kok malah Werkudara kuwi janjane kepiye? Kakang Prabu, Kakang Prabu. Ruhanamu ya Kakang. Nalika ana ing malem anggara kasih aku ngimpi. Sing dadi sabab aku kepingine disirami dening Kakang Werkudara ya kuwi merga aku ngimpi Kakang Mas Jodipati mangku Sang Hyang Candra utawa Sang Hyang Rembulan kang sumunar tejane lan tumuli ana mobah mosi ing jejabang tumuli kepingin disirami dening Kakang Mas Werkudara. Kakang kuwi sing dadi sabab udu kok Pangeran Arjuna sing nyirami kelawan aku nanging Kakang ing Jodipati. Kakang Prabu, Kakang Prabu. Koko Prabu
Kepiye Yayi? Dereng ngantos paripurna anggenipun Yayi Sembadra munjuk atur kelawan jengandika. Kula kinten wonten Panakawan ingkang sowan awit swantenipun rame saestu wonten ing Jawi. Biasanipun Panakawan menika menawi sowan wonten ing Madukara sami mbeta titianipun arupi ingkang winastan sepeda motor Koko Prabu. Aja aneh-aneh to, ora sembranan ngono kuwi. Panakawan iki aja diolehke menyang kesatrian kok tanpa Subasita sing ganep kaya ngono kuwi. Nanging sampun kajengipun Koko Prabu. Malandralah kok menika wonten Nalendra saking tlatah sabrang ingkang rawuh ngabiyantara wonten ing mriki. Nyupun Kakang wae ya ngerti yen to disawang, yen to dititik saka busanane Nalendra iki Nalendra sing sugih mblegedu brewu. Sugih bondo bandu Yai. Ning ora sasuwe-suwe marata gage. Mbok menawa ana wigati Nalendra iki gage timbalana. Gage dangunen inggih Koko Prabu. Kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Kisana sampun kinten kula menika tumambo yekti saweg sepisan kula manuk lawan jengandika. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambo yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu piye? Nalendra menika kula dangu kok malah sare edan iki ana ing pagi wae sowan lengguh sekon njaba joget-joget bareng lungguh kok ngorok. Ora kalap ratu iki kula aturi njawelaken kok nija. Kisana wonten dawuh. Walah salah. Wah edan kaget sutaning kalih kula menika nembe ngimpi. Walah salah. Kula menika nembe ngimpi pitil kacang kok malah dipun gigah. Wah mboten kalap babar pisan. Wonten timbalan. Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten kang dados jejulukipun? Kula inggih panjenengan Nalendra saking pundi? Sinten ingkang dados jejulukipun? Kula Nalendra. Inggih Nalendra saking pundi? Kula Nalendra. Inggih kula mangertos bilih jengandika menika Nalendra. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jejuluk kula ngaten. Inggih Kisana. Salah. Nuwun sewu. Sadèrèngipun kula menika nglampahi pitepangan nglawan jengandika Raden. Kula nuwun sewu. Menapa kula menika sampun kepara nyata bilih kula menika sowan wonten ing kesatrian Madukisma. Nuwun sewu sanes kok Madukisma wonten ing mriki kesatrian Madukara. Walah salah. Nggih Madukara wajan Ratu Gusti kula ingkang dawuh lawan kula ming ketingal utawi kula ming midhanget madunipun karanipun boten katut. Wah tumuli kula tambahi Kisma. Madukisma inggih Madukara. Nggih menawa wonten ing mriki adeging kesatriyan Madukara Raden. Mboten wonten kalih inggih namung wonten ing mriki adeging kesatriyan ing Madukara. Salah. Menemkaten jengandika menika ingkang sinebat lelananging jagat lan suring bawana. Jengandika menika Panengah Pandhawa. Jengandika menika Raden jangan angka Janaka Koko Prabu. Kepiye nembe kemawon sowan kok sampun damel ludira kula inggil. Sabar sing sareh. Ya oke Nalendra saka tlatah Sabrang iki ngono-ngono kuwi kabeh. Inggih kula menika Raden Janaka inggih Raden Arjuna. Salah. Menapa panjenengan Betara Wang? Nggih, kula Betara Insang. Ingkang cangkemipun saestu braok. Lah nggih,
Allah taala. Nggih menika rensang kula. Inggih kisah nggih. Dening ingkang dados wigatosipun sepisan satripun kula menika pitepangan. Inggih. Dipun tepangaken kula menika Nalendra ing Bale Rante. Jejuluk kula Prabu Dewa Taksaka. Prabu Dewa Taksaka. Dening ingkang dados wigatosipun rawuh jeng ngandika wonten ing mriki. Iki sepisan sawan kula tetinju dumateng kararjanipun Paduka Raden Janaka sak keluarga. Sartanipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Ndungkap angka kalih. Sawan kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendring Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra kok nggadahi Ratu Gusti. Menawi kula mestani ateges negari Paduka menika negari jajahan. Mboten negari kula menika merdika. Senes negari jajahan. Nanging kula menika nggadahi Ratu Gusti ingkang kula sembah, ingkang kula ngabekteni nggih menika Nalendring Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Inggih menika ateges naminipun negari jajahan. Mboten jajahan. Ngaten mriku waduh pripun njelaske. Negari kula merdika nanging pendak-pendak sasi pendak-pendak warsa kula menika ngaturaken glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi saking negari kula ing Bale Rante kunjuk marang ngersanipun Ratu Gusti kula Nalendring Plongkowati inggih menika pun Prabu Jaya Murcita. Inggih menika naminipun negari jajahan. Mboten kula sampun matur wungsal wangsul negari kula menika merdika. Inggih sak kersa jengandi wanggenipun badhe mestani. Sareten mrene Kak, gejeke cangkeme kuwi Kresna. Mengkir mungkin. Sare rumiyin sare. Nalendra nganyelke ora padake ora diomong kok ngeyel wae ora. Nggih rumiyin, mangke rumiyin. Mengke wonten wekdalipun piyambak-piyambak. Wah, betrote ngene pun. Geleme dhewe sowan orang Gutata Krama sowan orang Ambusubasita. Apa ora nyawang kene Nata Agung. Badhe ngendika menapa Ratu Agung. Ning kene akeh Nalendra sing padha rawuh. Kok regijikan biayaan matane ora. Sendal ora dicepot. Mangkir menur. Kula aturi sareh kemawon, kula aturi sareh rumiyin. Ya. Janji iki mengko gur gawe dak-daning pasulayan aja takon dosa. Aku sing mentolo karo ratu iki. Kisana wonten timbalan. Nuwun sewu, kula mlung nggadahi jeneng. Inggih, kula Kesupen Prabu Dewa Taksaka. Wonten timbalan. Kula nuwun sewu ingkang dados wigatosipun jengandika rawuh mriki. Nggih, sampun kula maturaken. Sampun kula matur. Bilih sak mangke menika kula dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendring Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Prabu Jaya Murcita menika Nalendring Plongkowati. Iki menika Nalendra muda nggadahi kasekten linuwe bebasan pinatah mendak dinala menter pasuryana bagus. Kula nuwun sewu mboten kok nami kula membandingkan kelawan jengandika menawi dipun taker bagusipun kalih jengandika Raden Arjuna menika mboten badhe kawon. Inggih lajeng wigatosipun ning sampun dangu sampun mataun-taun anggenipun Ratu Gusti kula Prabu Jaya Murcita dados Nalendra madheg ratu wonten negaring Plongkowati. Inggo sepriki menika dereng mengku garwa minangka prameswari ingkang nyanding kalungguhanipun wonten negaring Plongkowati. Awit Nalendra kula menika nampun Ratu Gusti kula ajeng sampun dangu dados Nalendra ning menika tasih Jaka. Nuwun sewu. Bab Jaka tenanan napa mboten kula mboten saged mestani. Ingkang baken Ratu Gusti kula menika tasih Jaka. Inggih, lajeng wigatosipun nggih. Dumadan jroning pasewaken negaring Plongkowati dinten sak menika ingkang ngrembak babagan
Sinuwun Prabu Jamrudika ingkang badhe mengku sawijining wanita kula katimbalan. Awit menapa kula dipun timbali ratu Gusti kula Prabu Jamrudika awit kula pun sowan wonten wingking piyambak kula turu ngorok ngoweh-oweh. Lajeng sarung kula menika menelet. Menika leres menika. Tumuli kula dipun timbali. Kula dipun naturi nawala, kula dipun kantheni nawala dening ratu Gusti kula Prabu Jamrudika supados kula menika enggal prapta wonten kesatren Madukara kula atur nawala kunjuk marang ngersanipun Raden Arjuna. Raden menawi tetela mekaten sinuwun kula aturi paring nawala kasebat nawala kala wau aturi maringaken dumateng ingkang ngabdi ing Madukara nggih kula aturi nampi wujudipun nawala menika Raden. Gusti nampi dening Sang Arjuna nawala saking Sang Nata Prabu Dewa Taksaka sinurasa urut sawiji-wiji tulis jroning nawala nganti padaning tulis dadi abra markata pasuryaning Sang Arjuna berkata nganti kaya kembang Porawari arandening mangke siniram tirtane kesabaran tumuli munjuk atur marang ngarsanipun ingkang Raka Prabu Baladewa datuk mangwijing pandika Sang Arjuna Koko Prabu Kresna. Kaget risang kapirangu rinanggul kinempit-kempit dosang retaning bawana. Oh ana apa Arjuna kok dadi siadi bergada abrit pasuryanmu sawise nampa sawise nyurasa nawala saka Prabu Dewa Taksaka. Ya Arjuna ning apa? Kok katone kowe nesu. Sak banjure kowe nyurasa isining nawala saka Prabu Dewa Taksaka. Ana apa Yayi? Ana apa? Ana apa matur kok lampun Kakang aja meneng wae kaya ngono. Kok Prabu kula aturi sareh Kok Prabu. Kula aturi sareh. Ingkang risak menika sak mangke talinganipun ingkang Raying Ndrawati. Ya ning samestine Arjuna ora mung meneng wae. Nampa nawala kok njurabang pasuryane kaya ngono. Koko Prabu. Piye Kresna? Kok piye Kresna kepripun to? Wis kleru le ngarani waduh iki wah jan wetengku ngelih tenan iki, Pak. Wah, ora iso konsentrasi. Mboten sak geleme dhewe ngaten menika to. Koko Prabu Kresna, piye Yayi Arjuna? Mboten nginten menawi surasaning nawala menika kala mau. Sang Prabu Jaya Murcita anggenipun taksih Jaka dering kagungan garwa tumuli sak mangke badhe ngayonaken dumateng Punwara Sembadra. Kepiye? Badhe ngayonaken sartanipun badhe mboyong dipun wengku garwa inggih menika Punwara Sembadra pun lara ireng Koko Prabu. Wela dalah edan paras.
maning bawone iblis lanat. Dewa Taksaka, wonten timbalan menika sinten? Lena mripatmu gatena gobokmu yen to kowe durung tepung karo aku nata Mandura Prabu Baladewa. Walah salah. Sinuwuning Mandura ya. Walah salah. Wonten wigatos menapa paduka anyangketi dumateng pisuhan kula. Kowe Nawala iki mata aturake karo Arjuna kuwi kowe ngerti sining Nawala apa ora? Inggih mboten, sebab kula menika mun didhawuhipun Gusti kula sinuwun Prabu Jaya Murcita menawi dereng tekan ngenggon kula mboten pareng bikak Nawala menika. Utawi Nawala menika kula wau namung kepareng dipun bikak sartanipun dipun surasa dening Sang Raden Arjuna. Neng dalan apa rata buka apa rata waca isining Nawala iki mau mboten. Ora tok waca ora tok suwek Nawala iki mboten. Wah, ateges kowe iki nayaka sing pancen ngabekti karo Ratu Gustimu. Kasinggihan mekaten. Neng kowe ngerti apa ora isining Nawala? Isinipun Nawala menika menapa sinipun? Isining Nawala Prabu Jaya Murcita ngayunake Wara Sembadra arep dipek bojo. Kowe ngerti ora nek Sembadra iki wis meteng, Sembadra wis bojo. Ora dipek bojo. Kowe diomongi ora ratu karo Ratu Gustimu. Nggih, mboten sinipun mboten. Isining Nawala Prabu Jaya Murcita ngayunake karo Sembadra. Kepengin mengkugan putring Sang Dewi Wara Sembadra. Ya, walah salah. Wah, seneng kula kaya ngapa nek nganti mengke kelampahan Prabu Jaya Murcita rabi kalih Dewi Wara Sembadra. Wah, mesti anak-anak ya bagus. Mesti anak-anak wah, mesti sing kan ngomong kula. Nek kula sing kan ngomong mesti mengke kula jak teng segara. Tirakat sagarmu dhewe ora. Dewa Taksaka, wonten timbalan. Saiki kowe balya. Kowe balya rasa ngayunake Dewi Wara Sembadra. Nuwun sewu, kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Jaya Murcita. Supados sak mangke namung sowan wonten ing Kesatria Madukara. Dene mboten dipun paringaken kula sampun dipun paringi Purbawasesa bilih Raden Janaka duka yayasinipi kula menang ngamuk wonten Kesatria Madukara. Piye? Kula sampun menang ngamuk wonten Kesatria Madukara. Kok diomongi ngayal lho. Kok diomongi ngayal. Janaka ki wis di Sembadra. Sembadra kuwi wis nggone Janaka. Lah kok Sembadra wis bojo, Sembadra wis arep duwe anak, wis ngandhut jabang bayi Sabta Candra. Umure kok arep tok boyong. Kowe mudeng ora to iki? Rupamu kowe wedhus. Ayo kowe bali yo. Kowe bali yo nggugu karo Baladewa. Ratu Gustimu rasa dadak boyong Wara Sembadra. Nggih lajeng kersa paduka kados pundi? Metu Jawa. Ayo udune kene papane wong neter katekan. Kula aturi medal Jawi sinuwun. Wah, menungso ora tatanan. Panes mane jajalan sekutane bone iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan strayoli binatang. Menungso ora tatanan kowe ngarep ngayunake karo Wara Sembadra. Walah dalah menungso ora tatanan. Dewa Taksaka, kowe aja rasa ngayunake karo Wara Sembadra. Wara Sembadra wis bojo, Wara Sembadra wis nggone Janaka arep tok boyong arep tok rabe karo Ratu Gustimu. Kok Prabu? Piye? Kula aturi sareh. Saren piye to? Kula aturi sareh. Panjenengan menika nggih aneh. Wong sing dijak gelut wis metu kok sampeyan isih mbegogok eneng kene. Malah omong-omongan wae malah bengok-bengok ngene kok. Sing isih niku kula padake. Ning menungso ratatan kae wah kae menungso ratatan lah nggih ampun muring-muring teng mriki mang muring-muring teng mriko welah dalah Dewa Taksaka Dewa Taksaka Arjuna wonten timbalan njaluk ngapura ya Kyai Prabu Darma Kusuma kula nyuwun pangapunten awit
dukanipun Koko Prabu Baladewa ngantos asta paduka kekalipun mapan wonten ing talingan. Inggih mboten dados menapa Koko Prabu ngantos bengeng kuping kula. Kula nyuwun pangapunten, kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Inggih mboten dados menapa. Yayi Arjuna wonten timbalan. Apa isa wis utusan Nayaka, wis utusan Patih, wis utusan Anggo Punggawa saka Kesatren Madukara supaya ngupadi murcaning Kakang Werkudara. Inggih kula samut utusan kalian Punakawan Kakang Semar sak anak-anakipun supados ngupadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Mas Werkudara. Lah nek pancen kaya mengkono ya wis, ya wis. Pun Kakang mung njurung pamuji, muga-muga bisa enggalo kelakon anggone Wara Sembadra kepen nganakake upacara siraman sartane Werkudara muga-muga enggalo bisa bali menyang kasatran Jodipati. Arjuna inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten matur sembah nuwun awit pandonga paduka sartanipun panyengkuyung paduka. Yo ora dadi ngapa bab padhang pentinging kahanan ing Madukara, bab Koko Prabu Baladewa lan Prabu Dewa Taksaka kae mau mengko pun Kakang sing bakal nrenggalangi. Siadi ora usah kuwatir, siadi ora usah duwe wigih ringa-ringa satane siadi ora usah kuwatir jroning penggalih. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Ya ya. Dimas Setyaki wonten timbalan. Gandeng kaya wis purna gatining pananggilan. Marata gage budalna kang padha siba ana ing sak njabaning kesatrian nuwun kestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan Kakang Mas Setyaki sing prayitna ngati-ati. Nggih, kestaken dawuh. Ditata Koko Prabu dibela dipisah anggone Pancakara kalawan Prabu Dewa Taksaka. Nggih, kestaken dawuh Koko Prabu. Purna gatining maranggilan. Bibar pepanggen Arsa Kundra ing kesatrian eling-eling Sang Raden Arjuna setyaning jagat lan suring bawana mila katon saking Mandura kadya gagak lelumbungan sandrane. Sakira
Sekra kang bala tumingal prangacampu samya metali lertadet wileting kota danyangkung mangun sang niti benjang sang aji mijil ladi nyongot halius Tokok wonten timbalan. Wah, edan menungso ora tataran. Pripun sinuwun? Paduka ngawe kula sak rombongan. Ngawe kula sak rencang wonten ing alun-alun. Wonten ing tapel wates negari Ngamarta menika. Berkata abrit pasuryan paduka enten apa pripun? Walah dalah menungso ora tatanan panus maning jajalanat. Bloko suta wae kok. Aku ora ngerteni sining nawala sing diparingke dening Sinuwun Prabu Jayamurcita kelawan aku sing aku diutus ngaturake nawala kuwi mau marang ngersane Raden Janaka. Nggih. Nawala disura dening Raden Janaka lha kok teko ana ratu jenenge Baladewa. Waduh, nalendring Mandura. Ya. Ratu Mandura Prabu Baladewa muring-muring karo aku, nantang-nantang karo aku. Terus aku metu njaba kok tumule aku ngawe Purwadyabala. Bala niki ngeten mawon. Nek sampean kersa kula emutaken pun mboten sah ngayonaken Dewi Wara Sembadra. Kula ngertos kok, Den. Kula ngertos legetaning manahipun Sinuwun Prabu Jayamurcita niku seneng kalih sinten. Sing wanita sing kepengin diwengku niku sinten kula ngertos. Merga kula niku nadyanten ming batur. Ning kula niku nek enten napa-napa mesti sing ditareni niku kula. Lah sampeyan menika janjanipun patih, menika tiyang nomor kalih. Ya. Ha mila nek pun ketingal kados mengkaten kawontenanipun monggo kula nuwun sewu sing jeneng Prabu Baladewa menika galakipun rasebene. Apa ya kok nggih kaya kondange galake Prabu Baladewa niku pun kondang kalokengrat nek Prabu Baladewa niku galak. Niku. Nek sampean maju mungsuh Baladewa ketemu Prabu Baladewa mengko sampean mengko Sinuwun Prabu Baladewa nglega Kyai Nenggala. Terus ditamakke teng dadane sampean apa ora sampean modar? Kula kalih tokok sing kedayalan kangelan golek ambulan. Lho, nggo ngopo? Nggo ngusung Bathang Raja sampean niku. Cangkemmu kuwi. Dielekke kosok ngayal ora sengane. Ya kok ya. Lah iya, heeh. Pun nek daratur kula mangwurungke mawon, mboten sah ngayonaken Dewi Wara Sembadra. Pun nek manut kalih kula, mengke kula jajakke. Ngaten menika. Sing bayaripun kula pun mboten masalah. Kula ngrogoh kocek, ngrogoh kantong mboten masalah. Gok, nun. Prabu Baladewa arep tak jajal. Nggih. Prabu Baladewa tak jajal. Saisaku aku mungsuh Prabu Baladewa. Aku duwe pusaka akeh. Aku inadanto wis dadi nalendra nanging aku isih suwita maraksani Prabu Jayamurcita. Aku isih dadi patih negara Plongkowati. Lah menika naminipun samben. Ana wis dadi ratu, isih dadi patih, lah ora dobel bayarane. Lah iya. Lah mula niku mula akal cerdik kados niku sing kula nut ning kula nuwun sewu. Nek jenengan kok mboten kenging kula elekke nggih sampun. Mboten kenging kula elekke ya apa boleh buat lagi ya kok. Heeh. Ya mulih ya. Aja to Lung, awake dhewe iki batur pambating catur. Wajibe jampange karo lakune Ratu Gusti Prabu. Ya wis wong dielekke ra kena kok. Ya wis men. Gok, Nun. Baladewa arep tak jajal. Nggih, sakurunge aku maju. Pripun? Wadyabala saka negoring Balirantip ketapke, Gok. Nggih, supados ngrubutkan Kesat Madukara. Ngrubut marang kahanan kesatrian Madukara. Dewi Wara Sembadra diboyong didhapake marang Sinuwun Prabu
Jaya Murcita nglungguhi mraka Prameswari sing jejeri klungguhane Prabu Jaya Murcita ning Plongkowati Gok. Tokok yen malegok ngeleguk trembilung kang sarawita kang sabodandil. Langkih pun cetha nek jenengan boten kenging kula emutaken. Lung Prabu Dewa Taksaka ora gelem diemutake. Siapa boleh buat? Ya kita itu harusnya mengikuti saja kaya awake dhewe iki wajib ngelekke sing apik-apik. Diprenggake apik ora gelem ya wis kok dene kok milih elek ya awake dhewe melu elek ora apa-apa kok. Ngibarat wong ora melu mangan nangkane nanging melu gabul pulute ya wis ora apa-apa kok. Nun. Wadya blok tapke. Nggih, ngestaken dawuh. Ngrubut mangkanan Kesatria Madukara. Nggih, nun pamit sinuwun mangkat kok. Nggih. Nyadong dawuh I paman kula nyadong dawuh ingkang putra Mantaraja. Lek aku nyadong dawuh ning aku kok mangkel atiku. Mangkel kados pundi iki? Aku wis prana sprene dadi penjaipong lagi ki ngeterke wedang. Pun terima-terimaken mawon wajan medhus. Ora dadi ngopo dewa sore ora klungguhane jaipong ya jaipong ora. Gak gelem dhewe ora. Awong muni mumung nek limbukan rogo-rogo kok nglas. Wah iki daman sinden aku ki, Mas. Sinden ki sapa sing ora gila karo aku? Ya. Kembaran derek kembaran. Mergo sangka padhetku nggonku nyampur sari aku kadang sok nganti lali adus. Mang sing penting sehat. Paman Garbo nyadung dawuh. Paman Garbo nyadung dawuh, lek nyadung dawuh lek. Angger Gadut Konso Angger Antarjaya Angger Antasena. Nggih, wonten balan. Kula dipun dawuh dening Koko Prabu Baladewa ingkang wohing Mandura. Supados ngunduraken satemun nentremaken kawontenan Garing Amarta. Wonten ing kesatrian Madukara. Awit kesatrian Madukara dinten sak menika wonten pepetengipun. Pepeteng kados pundi? Kesatrian Madukara ketekan nalendra saking Mbale Ranti Prabu Dewa Taksaka ingkang kepengin ngayonaken Kakang Mbok Wara Sembadra. Weh. Apa ora ngerti Bibi Wara Sembadra kuwi wis meteng apa ya? Wong wis motol-motol kaya ngono ki. Aku kurang 7 kurang 2 sasi meneh kuwi wis
Kae ku wis neng ruang persalinan ki lek. Ah ora. Kula sampun ngemutaken wangsul wangsul kan Prabu Dewa Tungsa Parandini gagar wigarta antuk karya. Kula saking paten nggih kula kaliyan panjenengan nampi kewajiban kedah ngunduraken dumateng Prabu Dewa Tungsa menika kula nggih angger Gatut Kaca. Kagatri sang kapirang urin anggul kenembet-kembet dosang retnaning bewono menawi tetulung mekaten paman kula nedyus tata-tata samapting gati sawiga ing diri kula sakatenggeng saguh nempuh pabaratan ngunduraken dumateng pun Prabu Dewa Tungsa ingkang mrayu ngatos atus kemawon nggih angger Gatut Kaca angger Antarjaya angger Antasena wis ayo mangkat wong telu bareng wong papat bareng nek mulih jajan ya lik ya wah aku angkatan jarat dulu ana dongeng endhek-endhek si penunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngunggule sasama aja tindak kualat lah ya bener kandamu lali sumber katiwasan ngaglah bergagah kaya ndra mentang kaya gendewa wis sapa satriya murup diadane ngambah Ndirgantara sapa takon karo aku satring pringgondane Raden Gatut Kaca sapa Raden Gatut Kaca walah salah wah edan aku malah kepethuk bintang film kowe kuwi Banjara piye walah salah kowe iki ning negaraku kaya dene wong sing paling ditresnani kowe kaya dene ratu ning negaraku wong wedok kabeh padha kesengsem karo esemmu bagusmu kaya ngono kuwi lah aku malah kepethuk karo kowe ning kene Gatut Kaca ana parat kowe sapa takon karo aku tumenggung Panigas Jangga tumenggung Panigas Jangga ya dasar para nyata dampyak sawadya bala muskana goreng bali rantai arep tumuju menyang endi tumuju menyang kesatren Madukara ngayonake Dewa Sembadra ora bakal kok tak gawe macak ora kena banjut kudu bali walah salah menungso tatanan apa kuwi nadahe kowe apa kowe bakal iso menang tak krubut sawadya balaku ayo maju jangkara bak tinggal loncat babu babu leno pangindahmu kelakon rondo bojomu pergi rondo wak tebak dadamu ndang kene margane patimu Panigas Jangga
Aduh. Oi. Oi. Asli. Oi. Os. Oi. Jaran tempro. Oi. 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 Jarai. Angkat. Oi. Oi. Oi, aduh, mati aku. Oi, aduh, mati aku. Oh, oi. Lor. Wah. Satrio Kanthet miyayat brengosing ular geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa e? Senopati Darwati Raden Arya Setyaki. Kowe sapa? Tumenggung Panigas Rikma, tukang potong rambut. Hus. Panigas Rikma. Aja sak gelemmu dhewe kowe ngucap. Ayo ndi Dewi Wara Sembadra? Bakal tak boyong nang negaraku Plongkowati, bakal tak dhawuhake karo ratu Gustiku Prabu Jaya Murcita. Yo tampano Kakang Wara Sembadra. Menungso ora tan ayo ngantemu mati. Dah. Mati aku. Aduh, mati aku. Oh. Oi, Wah, edan. Kemanggahan guru sesumbar mawalin rupume konjeng kumalu Kuntura Gatok kumalu Kuntura Gatok. Wah, menungso ora tataran. Walah dalah ketok kaya aku ra bangling. Anak-anak Pandhawa Gatotkaca, Antareja, Setyaki, Antasena. Wah, ngobrak-abrik barisanku menungso ora tataran. Gigit siung pengapit mangsa Bharata Pati Utara. Hai. Menungso ora tataran. Setyaki. Prabu Dewa Taksaka. Yo. Ayo gelem mundur wae ora balak gawe masak bakal tak gawe tekaning pati. Ayo gage tiban pecah dadamu tibano. Hoi hei wah, ora
pangling Gatotkaca numpak pesawat. Yo. Ayo gelem bali ora? Ora bakal kowe macak, kowe mesti bakal tak sirnake. Ayo. Lah iso nyernake karo Gatotkaca kaki Srana. As, Mutiar. Ho! Hoi! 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 Satria Sisik Antareja. Ya, dasar Puranyata. Ayo. Hoi! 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 Lho ndi wae? Bajigur malah ndelesep barang. Amuk sira Mrata Jaya Mrata. Kawon ger. Sampean ki mungsuh buta gedhe-gedhe menang kok iki karo Ratu Sabrang Nyelekutis kok kalah kowe ora. Aku kalah Dimas. Gatotkaca ya kalah Kakang Gatotkaca. Iya. Edan. Prabu Dewa Taksaka curang tandangipun. Curang piye kok? Wayang basa curang barang. Lagi iki aku licik tandangipun. Licik piye? Kula dipun antem, kula mboten kula rasaken. Tumuli nyokot wonten ing jangga kula panas awak kula nglumpruk tanpa daya. Tumuli dipun getak kuntal dugi mriki. Aku uga ngono Dimas. Wah, iki menungsa ora tataran iki. Ana ning tanah Jawa kok perang nganggo nyokot barang. Aku sing slamet meng aku. Aku arep cokot aku ndlesep. Amoh aku arep dicokot tak balik kene tak krukupe meneh wis ora. Nganti kaya apa wae sak gelemku ora. Senengane kaya ndelok tandare kaya ngapa Prabu Dewa Taksaka iki. Nggih. Go. Kowe ngopo supportermu ora enek wis do bali kok. Menungso ora tatan. Ngobrak-abrik barisan saka negoreng bali rantik dasar Puranyata. Prabu Dewa Taksaka. Ya. Kowe Antasena. Ayo, apa kowe kelakon tak cokot kowe bakal mati? Apa kelakon kowe tak cokot bakal mati? Tanpa ana sungur kowe edan menungso. Ra salah edan. Modal. Kok mundur? Mergo ora maju aku. Lah nggone mundur iku mboten maju sampean ki ya lucu. Lucu ambungono. Kula gelem golek sinden. Aja. Aja. Sinden. Ayu lho, nek ayu ora apa-apa, Sampean ki senengane karo wis ndek garwa kok. Mula iki aku golek ratu Gusti kula nggih. Pripun kalah to? Gok, Nun. Sing maju udu Baladewa. Lah terus sinten? Utusane Baladewa. Setyaki Gatotkaca Antareja Antasena. Nggih, terus wah edan menungso ratanan. Gok, Nun. Setyaki tak cokot mati. Nggih. Kok mati pripun? Setyaki tak cokot
nglumpruk tanpa daya. Nggih, terus Gatotkaca uga ngono. Nggih. Sing paling mangkelke Antareja. Piye? Anu pripun? Arep dicokot malah hindelep. Ayo daten arep dicokot ki mapan kaya. Aku malah dlesep ngono wae wis ora. Salah server ora. Sampean ki ya kanane nesu ya sik kober-kobre ndagel. Aku wis gawe aku. Ya sampean ki ya wae. Napa mboten enten solusi sanes? Lah kowe dhewe penemu apa ora? Nek penemu kula nggih pun bali mawon tinimbangane mengko ngrekoso kula golek ambulan sampean. Cangkeme sampean iku. Adile ora kena wah gok Nun. Wah jan menungso ora tataran. Ora ana srana liya kejaba. Aku kowe lan Bilung supaya bisa kelakon anggone nyidra Dewi Wara Sembadra ora ana liya ya Matekaji Panglimunan. Awake dhewe wong telu ngilang. Nggih. Tumuju ring Taman Keputren Madukara. Dewi Wara Sembadra dicolong gok. Kaget risangga pirangu rinangkul kinem dikempit dusang retaning bawana ora ngapur to Gok sak gelemku ora iki senengane kok kaya ngono lah iki entuk ngrakit cakepan wis kesuwe Gok anulung gar tak tokke kapan iki cakepan suluke iki ya akhire bengi iki ayo empan papan lah iya pripun nggih nek cara kula ming kantun nderek mawon ning kula nuwun sewu teng kasatriyan Madukara niku najan ta wonge cilik-cilik najan ta wonge bagus-bagus nek disawang kok kaya awake kaya ora ndiotot awake padha ya intine awak wandu ora mudeng ratu kula intine mbanci lah kaya anu kae K-pop. Lah kira ngono-ngono kae, nek mung Madukara ora ngono-ngono kae kabeh. Lah iya. Ning kula nuwun sewu nika digdaya. Ndara anu Raden Arjuna nika nek sampean kepethuk urung tekan Taman Keputren nganti Ndara Arjuna ngonangi sampean, mangka Ndara Arjuna niku uga iso ngerteni barang sing ora ketok. Lah pun ketemu malah dipanas ndase sampean, ndasmu kuwi. Lah ndasmu sampean. Kurang ngono niku nyata niku kula mboten goroh pun kathah contonipun kula niku ngetutke ratu kaya sampean niku cacahe pun 145.000 dan endingnya pun sama semua nek mungsuhe Janaka dipanah ndasnya kalau mungsuhnya Werkudara kalau enggak mungkin ya cuman diplenyet ndasnya kowe iki ya guneman cara menungso ki ya ngene nek sampeyan ajeng manut kula wah ora ngurus caturan kowe bakune kowe gelem melu aku ngilang Gok ya nggih pun kula mung nderek ya wis kowe manut aku megeng napas Gok nggih Bilung megeng napas nggih wis taken dawuh megeng napas dong pun walah dalah Matekaji Panglimunan Gok Tan samar pamuring sukma sinukmaya minaya ing asepi kocap kacarita nek semanten Sang Prabu Dewa Teksaka Kilurah Catugara kaliyan Kilurah Sarawita ya Kilurah Bilung Matekaji Panglimunan ing sedya nedya nyidra Sang Dewi Wara Sembadra kecapa ing mangke kalawaning jagading para gaweaning para dewa Sang Prabu Dewa Teksaka Kilurah Togok Kilurah Bilung ilang kakesepaken boten katon kasat netra
Dewa Narapati Tuwinaris waraning Kresna kang langkung tresnanira kang langkung tresnanira marang Jak Panon Jinawi Setyaki boten dibalan wis katon tentrem kahanan ana ing Kesatria Madukara ketitik aku wis ora nyumurupi wujuding utawa glebete Prabu Dewa Teksaka sak wadya balane lajeng panggipun Setyaki boten balan gandeng kahanan wis katon ayem ayo tak kandhi ana ing Kesatria Madukara ora suwe meneh kadangmu panenggak bakal bali menyang negara Ngamarta menyang Kesatria Jodiwati lantaran para Panakawan sing ngupadi marang kakangmu Wrekodara lajeng paringipun wis ora usah suwi-suwi ayo disekseni sartana yen jurung pamucindak kandhi manukung puja santi karo kakangmu Arjuna ana ing Kesatria Madukara estuaken dawuh monggo glodhaken Antasena piye Pakdi tak jaluk kowe karo kakang-kakangmu tetep jaga kahanan Kesatria Madukara siap nek anti ana apa-apane tanggung jawab ning kowe kabeh ya sendika dawuhmu Pakdi Setyaki mboten balen wis ayo gage budal ora usah suwe-suwe prapta ning San Madukara monggo semawi kula dhewaken Kang Prabu aku lagi wae nyungut karo Prabu Dewa Teksaka njur ilang deg-degan rasane iki Kakang Gatotkaca kibur ya isih nyangkem wae hehe turut dhuwur Dirgantara es tak awat-awatane mergo iki putra Jodipati iki komplit kabeh Kakang Gatotkaca kae angkatan udara Kakang Antareja angkatan darat gaweane ndlesep turut jero lemah aku sing anak keri dhewe krungu tekek aku sing anak keri dhewe angkatan laut sak golekane Prabu Dewa Teksaka pancen isih ana mapan San Madukara berarti bener sing dadi apa ya jenenge firasat ki apa jenenge Antasena ki sak bambung muni sak geleme sing dadi feelingku malah belajar bahasa Inggris barang ora apa-apa jagane kanan Madukara
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong Rorang kono makamya kelari wang-wang kaget hatiku medun Kang iya Dimas weruh kowe kok kepethuk barang aneh menjedul kowe iya aku kok rumangsaku ora kepenak atiku ngrasake ku mesar duwe rasa kuwatir ha padha ning kok cetha iki aku kepethuk wong ning kok kaya udu wong nek demit kok kaya wong iki bangsane ngopo ha takonono wae kowe bangsane ngopo wae Non kowe bangsane ngopo tiang heh tiang lho bengok-bengok jenengmu sapa Non jenengmu sapa muni non pisan wae antemi wae namiku lho iya Bilung sapa Bilung sapa jenengmu Bilung ah jan wis omonge bilang-bilung ora oh bilung nggih lah omahmu mboten kula beto abot ora maksude omahmu kuwi ngendi no dusun kula iya dusun kula niku Bluluk Dawah bluluk dawah Bluluk Tiba ora aja dibasake nek dusun dibasake saka ngendi saking ngrika arep mrika lah wigatine ngetutke ratu Gusti kula lah ndi kula pisah walah kowe kok senengamu kaya ngono jenengmu masa Bilung bilung kose kok aku kaya tau krungu jem mireng mawon long kula niku arep pemengkire ning kula niku kondang ngaten le kula niku Kakangne Semar Badranaya lah sampean Raden Antasena Satring Randu Kumbala weh apal karo aku apal apa ora apal sapa aku Raden Harya Gatotkaca oh karo aku apal kaya sampean ki den Bagus Antareja iya kowe ngopo rene non kowe rene ngopo kula iya kowe rene iki wigatimu ngopo non kok bajigur jeluk ngono nderekke ratu Gusti kula ratu gustimu Prabu Dewa Teksaka lah rak tenan to ana endi kok ora ketok ngilang lah kowe ora melu ngilang kula gleleng kula ngawur kula wae pun diomong ngilung kowe iso melu ora ketok waton aja kowe adoh-adoh aja nganti luwih saka 3 meter lah malah kula adoh punjule sing 3 kilo dadi wis ketok deh aku ngomonganmu langke kaya wigatin dari Ratu Gusmo ajeng nyolong Dewi Wara Sembadra kuwi bulikku kuwi tanteku wih tante ayo sebutane ngono kaya tante sampean iya nggih kula nggih hafal kaya Raden Janaka nika like sampean om sampean lah iya nggih saiki ngene wae pripun gandeng kowe wis kecekel karo anak-anak Pandhawa kowe kudu manut karo aku kenapa kalau napa kula kan dangir ora napa nggih manut kula niku dapukan kula biasanya sonten grup kula niku njaibong apa jero aku no kok kowe padha-padha ora tau adus kok ngertos saya wis kene so senengamu kaya ngono lah nggih kaya atur kula arang sikatan bar lara nika resik iya nggih pripun iki arepe kula mboten ditakoni surat-surate surat-surat apa entuk kaya wong kecegat lah kula pun kecekel sampeyane kowe gelem manut karo aku apa ora nek kula mboten purun pateni waduh nek kula manut kowe melu aku melu anak-anak Pandhawa kowe tak dadekke grup kowe tak elokke Ponokawan nggih terus mengke kula dadi waranggana
Gusti Warangkana. Iya cen dasare suaramu bening cilik. Nggih. Gondes ndase atos. Ngawur ono sinden kok gondes ndase atos. Tak pasne dhewe. Wis ngamu kok kaya ngono ra. Wis gelem manut ngono. Nek kula manut melu teng mriki, Kowe kudu gelem njotosi kakangmu. napa nggih? Ya. Aku roh mergo aku wis nyawang nganggo permana jati. Ming kakang-kakangku ki sing ora roh kahanan. Apa kakangku tuwek-tuwek ning do bodho ora duwe akal budi pengerti. Nek ngoten monggo kula aturi ngulir budi ngasah katiwasan. Kaya Semar wae. Sing kalem kula. Nek kula manut sampean, Kowe kudu gelem njotosi kakangmu Togok. nek kula melu Togok, kula mbilani Togok. Ayo kowe sisan tak pateni. Aduh, Pilih ndi? Pilih kowe njotosi Togok apa kowe pilih mati? acara kula pilih njotosi Togok. Nek ngono kowe melu aku. Nggih, deal melu sampean. Ya. Ora apa-apa wis Togok mbejo tondase ya ora masalah. Ilang-ilangan kakang sitok ya ora masalah. Dasare dhisik tau ngrebut yang kowe kok. Apa itu? Engke malah kula dientukke mbokne gedhe. Mangka wis tuwa. Ora kalap to gomene mangka kudu mila kudu nampa balesane. Lah iya. Kowe melu aku. Ah sisan men bojo kula dipek Togok. Ning kok tak pikir-pikir ya kaya kangen. Lah kula nek kangen le bojo kula. Ya ora apa-apa dijak mrene. Mengke mboten isin. Ora. Kula kalih bojo kula dhuwur bojo kula niku. Ayo ora apa-apa engko nganggo ondong. Nganggo ondo ora. Wis tenan kowe gelem melu aku. Nggih, purun. Nek gelem melu aku kowe kudu njotosi kakangmu Gatotkaca. Nggih, Gatotkaca ngono. Tak antemi lho sasar susun cangkem iku ya wajar kaya. Kowe kudu gelem njotosi kakangmu Togok. Nggih. Ora janjane ning apa. Iki lho ning Togok karo Prabu Dewa Teksaka ngilang kok. Kowe iki ndek pusaka sumping kala njana nggo nyipat mripatmu rak mengko weruh, Kang. Ere kata tian Gatotkaca. Kinon mapakaken arga kira tekapira Kresna Parta. Tenan to. Wela dalah edan tenan Dimas. Ana wong loro. Mbok kula tak weruh. Ayo men weruh kene tak usapi nganggo banyu suwun. Nggih. Niki sing sisih. Niki ngendikane tiyang kathah saged menyembuhkan penyakit. Ya pancen iya. Nah, tulung sisan borok kula niki mang tambani. Wah dadi nambane borok aku. Wah, lah ya tenan aku mau kok kula mau sing ilang kok malah dadi kula sing ora weruh Togok. Wah. Wong gleleng Togok le mlaku mbagusi ngenang ini barang. Ora roh wonge kok gagak sengamu kaya ngono. Aku tak weruh awak kowe wis ngamuk kaya ngono. Rasah weruh kowe ya wis. Gawamu ning jero lemah lah. Ayo nek wis cetha kowe manut karo aku ayo. Kowe kudu gelem ngantemi Kang. Wes pun kula dherekaken den mangga. Ya. Sayo sing rukun Ablang rayanya begawe Edan. Acarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Wah menungso ora tatanan kowe sing saya ora tatanan
Awe kowe wis tak sungut kowe siksa sida maju kowe nganggo watek kaji panglimunan kowe konangan lho. Edan bilung eneng kono. Eneng kene wae kaya wong. Awi jane sengit karo kowe iki Gek. Padak keraku ngetutke Raden Antasena ya aku pilih ngantemi kowe. Ngene. Tangane malang kerik. Ah, kurang gagah piye? Gagah apa cebol ngono. Waduh. Prabu Dewa Tuksa. Antasena. Ora gelem menehake bibimu ora Sembadra. Akae iki tanteku ya ora tak wenehke ra. Ayo muni kowe Gek. Ayo. Ora iso ngapa-ngapa kowe ketekan Ndara Antasena. Awanimu ning mburine Ndara Antasena. Wis aku saiki melu Pandhawa wis. Aku arep emang-emang karo Raja Sabrang. Tenane. Tenan. Ora kangen ro bojomu. Mbok pensisan. Mameng tua kek. Kari balung tak ngene kok. Makan ati. Lek tak mung iki lek nganggo kursi roda. Mendina dadak mbuburke. Awe ku ora nrimo. Sisan kek nggonan momongan. Kowe iki senengamu kaya ngono, anakmu wis mentas kabeh. Ayo man mentas wong wis kademen Pak menawa kulite wis pirut. Kaya wong jeguran kowe ra. Ora ngewangi karo aku. Ah rasudi sak gendakan iki ora. Bengi iki tok lho. Kok nek wis tancep kayon kok gek wis awake dhewe sak kotak dadi siji meneh, ya ta? Iya. Dek sesuk golek juragan meneh. Ora kok cangkeman dhewe-dhewe. Lah iki. Kowe gelem tak elekke apa ora? Ora sudi. Aku mbutuhake satria aku arep nyolong Dewa Sembadra. Nek pancen kowe ora gelem tak elekke, kowe ora gelem tak gawe becik, kowe ora gelem tak kongkon bali aja takon dosa mungsuhe dosa apa-apa tandinge mung Antasena. Wah, menungso ora tau kowe kuwasa nampani pusakaku siung ngapit. Tibakno Tibakno kowe iso kuat nadhe pusakaku. Kowe iso kuat nampa dayane sungut kowe. Mati ra cokot tak gelem dhewe ra. Ketiwasan asem iki warasan diantem kuwi wae iki rekake gek nglecak malah ngemut ndas. Tekate aku ngewangi Antasena arep ngantemi dapurmu kuwi kok malah aku sing dimut ndasku. Aku supat jaga aku roh hatimu piye ngono kuwi. Sungut yo sungut yo aja ngono lho ora. Nganti tarewangi aku kejo Ora ado cangkeman dhewe. Waduh. Pripun sinuwun? Wah edan mundur wae Gok. Lah prayogine ngaten. Matur sinuwun Jaya Murcita ben ditandangi dhewe Sembadra ben dicolne. Wah aku ora kuat nadahe pusaka anak-anak Pandhawa Gok. Edan. Tobat sudi selikur dina. Lae. Mula kanan kayangan dandang mangore panas jebul aku nampa piswane majak.
aku kala Durgangsa. Nggih padha raharja sak praptamu. Wonten timbalan Ibu Bathari nyuwun amit pasang Klimantabe. Dinebihna ing Iloduni dumawaing tawang towang linepatna ing tolak manu Ibu Bathari. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun kala Durgangsa Tadhawadana sakmenika krana kula wantun sowan ngabiyantara minggah madyaning kayuwangan Dandang Panguri wonten ing Sitran Gondo Lumayit. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu Bathari. Ya kala Durgangsa ulun tampa. Kita ngaturake bekti kelawan pun Ibu, pangestunipun Ibu wae taman ana nggih. Inggih kula pundhe nggo jimat paripik ndayanana ing kasantosan. Dina apa kang dadi wigatine dene kita? Sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbal ana ngersaning pun Ibu. Inggih sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa nggih. Dungkap pangka kalih kula menika nampi kabar ingkang sampun sumebar warata wonten saindenging jagat. Pawarta binandung ing Karna bineta mbok bakul sinambi wara. Punapa pancen kepara leres dinten sak mangke para Jawata badhe matedaken kanugrahan inggih kang winastan Wahyu Widayat. Batu-batu lah kok kowe ngerti wae. Ya pancen kepara nyata nadyan to ulun iki dewaning kuda dewaning pangrecana nanging ulun iki peranganing para dewa peranganing para Jawata. Iki Mesti wae mubamu sing kayiwangan mubamu sing para Jawata ulun mangerteni nggih. Lajeng kula mireng bilih sinten to ingkang saged nggayuh sartanipun kelampahan gayuh Wahyu Widayat menika bakal pinardawa kamulyanipun. Satedak turunipun putra wayahipun buyutipun bakal dados Nalendra. Mila kang saking menika Ibu Bathari sowan kula menika waleh-waleh menapa namung badhe nyuwun kelawan jengandika Ibu Bathari Durga Lilana Suka lan penggalih paduka nggayuhaken Wahyu Widayat kagem kula supados tedhak turun kula dados Nalendra Ibu Bathari. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Batu-batu kaya ngono to sing dadi karepanmu nggih batu-batu yo saisa-isaku merga kowe kiat majaku mesti bakal tak pinangkani. Inggih matur sembah nuwun Ibu Bathari. Ancas gegayuhan kula nyuwun tulung kelawan Ibu Bathari Durga awit kula menika mengeti sartanipun mangertosi bilih Ibu Bathari Durga menika kalebet peranganipun para Jawata panjenengan menika kalebet garwanipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Mila tartentu menawi wonten menapa-menapa ingkang dipun suwun garwanipun Sang Hyang Manikmaya tartentu badhe dipun paringaken batu-batu ya mesti bakal dipinangkani. Aku takson marang ngersaning Pukulun Manikmaya, marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Bakal njaluk ya kowe wujuding Wahyu Widayat nggih. Ngestaken dawuh matur sembah nuwun Ibu Bathari. Saliyane ngono kowe kudu mbudidaya ya kowe kudu laku prihatin kudu resik lahir lan batinmu lungger. Inggih ngestaken dawuh Ibu Bathari menapa ingkang sampun paduka dhahaken badhe kula cangking nggo jimat. Wis ora sasuwe-suwe pun Ibu budal ning Kayuwangan Suralaya ya nggih. Inggih ndherekaken sengkara paduka Ibu Bathari. Lampun dangu ngentosi panjenenganipun tapa dene sak mangke kok mboten jugar-jugar den kok ketinggal manteng sanget
Seta Paduka. Kula ingkang abdi pun Semar Badranaya sumusul wonten ing mriki den Ndara Awarkudur. Kula nyadhong dawuh monggo kula aturi jugar awit panjenengan kawit wonten 3 ari menika dereng jugarakenipun tapa. Gus nyadhong dawuh mbok bilih kepareng Paduka badhe jugar anggenipun tapa. Lajeng Paduka pinaringan sasmita menapa saking para Jawata kula aturi paring dawuh. Gus kula nyadhong dawuh. Dus kula nyadhong dawuh. Gus. Gus kok dus. Bagong cahedan ora senane. Ra iki ndara ditutke to Le. Yana dewa ya nuntun wong aprang jas padha sarsaran mangimbo imbalo kayiwanganmu sawela gringging. Wah keparat lagi iki ana dewa kepleset. Ayo jelalatan dengkul kita kowe ya glewe dhewe ra. Wah Narada kakekku aku ngaturake bekti. Ya Werkudara kula tapa paestu lan tapanono. Iya. Juga kon kita tapa. Iya, pancen iya. Kula kowe wedina iki bungah-bungahno kang dadi pikirmu, seneng-senengno rasamu. Kula ingkang dun nuwuntat laku ning Wahyu Widayat dina sakmengko wis manjing ana ing angga kita ngger Bratasena. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe gandrung. Sawisa kedunungan Wahyu ya ngger marata gage midhangetna pepaco sarteng ora bisa diterjang. Ya kuwi aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan Sri Wanita nadyan to kuwi garwa kita pribadi. Ya kuwi suwene 40 dina 40 bengi. Sebab yen kita nganti nerak pacak nerajang perbatang bakal luntur kekuataning Wahyu, gedene kita bakal koncatan kanugrahan. Ingkang mangkono kula surti hati-hati duga-duga digawa. Apa ingkang dadi pangandika kula niki wigatekna kanugrahane wis tiba. Ateges pacobane uga bakal nyaketi. Ulun kondur makayangan, Nger. Apa kae to? Aku kene kok malah tak kira swara manten anyar. Hus. Senengamu kaya ngono ora. Badan nderek mangayu bagya den awit panjenengan sampun nampi kanugrahan nggih menika Wahyu Widayat. Dipolya sak mangke ampun ngantos panjenengan kalimput ingkang dados sabdanipun Narada menika kula awit nek sampean ngantos nerak pacak nerajang perbatang sampean mesti bakal koncatan Wahyu Widayat menika. Iya Semar. Mari den prayekna semuriris kok balik. Ngantos paripun ingkang sami mbal wacana. Kasarwa praptanipun Sang Kala Durgangsa ingkang nedya ngrebat Wahyu Widayat menika lawuh.
Indriyaksa sora maruta pawana-wana maragana samirana lan warayang Bonjo bayu wisikan magulingan 5 kowe ngopo to krungu mburi tentang wong entekke bakso iya koyoke gathot ngene iki Ben wah rak tenan ha iya lah ora pangling kala durgangsa waraku daraya iya ana apa mrepeke karo aku ora salah menungso ora tataran kowe aku njaluk kanugrahan yo kuwi Wahyu Widayat ayo maragake wenehno karo aku kowe ora trep nampa Wahyu Widayat anakmu ora enek sing trep dadi Nalendra lan kowe ora trep pinardawa kamulyanmu ayo maragake wenehno Wahyu Widayat kelawan aku ora bakal kowe macak Wahyu Widayat tak penake waton kowe iso nugel gulune Werkudara cokot mangsa geaglak limpahmu maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat kala durgangsa cekluk ora kalap Ai ya, hoi, hoi, hos, hoi. Ai, jarle, oh keret, hoi, hoi, jar. Sajar. Oh. Oi, oh. Oh, jar. Oi. Oi, jar. Aduh, ajaku. Oh, jar. Ibu Betari kula kawon Ibu Betari
Wedan Werkudara dayanipun digdaya sanget. Kula cokot kula malah dipun banting tumuli kula dipun nidyak sirah kula. Tobat Werkudara wani gawe cintrakaning anakku kala Durgangsa. Tak rebut Wahyu Widiatra mbok wenehake marang. Iya. Ngawur. Ora nggo sempak dicuwik sak geleme dhewe. Semar kenane lali kena. Turu kene kaya ngono. Napa? Sinten? Lenggananmu. Wah. Sapa janjane? Wah, Durga. Bali. Inggih Kakang Semar, inggih kula nyuwun pangapunten. Bali rasa cedak-cedakku. Aku wis tobat tanah suha. Ayo. Ayo Bali. Aku ora sudi nampa genggek kaya kowe. Inggih Kakang Semar. Ayo Bali. Wabak sembur idone mlonyor. Inggih Kakang nyuwun pangapunten Kakang.